Jane dosa kampatan kula napa napa boten kakang kalih kula napa pun boten kastu kalih kula kabeh kaliyan Pak Nuwun sewu Kanggo Ratu kaliyan nek upami Kanggo Ratu kaliyan pun boten kastu pun boten kepenginaken kula kuwi ing Pakti Jepara boten kados ngaten caranipun Kanggo Ratu oke boten napa-napa Kanggo Ratu nek wonten kula saged duduk ing pakon cethanipun Kanggo Ratu Kalinyamat pun gething kalih kula pun boten seneng kalih kula yen noten boten wonten ginanipun kula ing Jepara kula nyuwun pamit kula tak wangsul mawon wonten ing Demak Bintara kula tak aja niku napa sih jane dosa kalepatan kula niku napa Kanggo Ratu Jadi seliramu orang rumangsan sekabeh kalmutan mutok. Ya carebe. Tak rewangi yen awan rada yen mangan yen bengi ra bisa ngomong bogote aku mikir seliramu. Lah ngono kok suwe banget ora kuwi ana ing Panting Jepara. Apa ya kok ndawa dompet seliramu dina iki wis duwe garwa sing isih enom tur luwih ayu peninggal kanggo kali nyaman. Yo seliramu gampang wae ake kanggo kali nyaman ngono kok piye, Bro? sampun apa dereng Wis rampung. lho nek upami dereng rampung monggo yen to Kanggo Ratu Kalinyamat ajenge duka kalih kula Kanggo Ratu Ya carebe. nek perkara kanen boten nemungake Kanggo Ratu Kalinyamat piyambak ingkang kapang jane wiwit saking Kasultanan Demak Bintara ngantos kula tumuju wonten ing Panti Jepara pancen sepisan kula nuruti dhateng batin kula kangen ingkang boten saged kula ampah ning jebul Kanggo Ratu Kalinyamat klentu ing pamengkunipun klentu ing panampi kasengguh kula pun kalebyan kelawan Kanggo Ratu Kalinyamat nggih Kanggo Ratu pancen kula keni sakmenika nembe kemawon kula temanten anyar kelawan Diajeng Ratu Kambang nanging Kanggo Ratu Kalinyamat boten saged nggantosi panunggalipun mapan wonten salebetipun manah kula wanita setunggal ingkang saged bedah dhateng penggalih kula namung Kanggo Ratu Kalinyamat piyambak Yo yai. Yen wis kabeh tanjak wah kleru. oh kula tak wangsul mawon Aja aku njaluk pangapunten. tak wangsul mawon Aja. Lah udan-udan kok yo arep bali. Tak yo sake kok. pun percaya kalih kula Aku percaya
Yen ngono tak entenane sak jabane tilampak dengan baik ben dipacoke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanjeng Ratu. Assalamualaikum. Buka kita kok Kanjeng Ratu. Assalamualaikum. Nah, kita Kanjeng Ratu. Lah kok suwe banget gone buka kelawan jane iki ana apa to? Pangapunten, nembe kemawon wonten kekukuran boten patos semiren suwanten penjininya. Ora krungu. Nggih. Lah wong aku kok salame uga para ping 10 ora. Ora pripun kula niki pirsa sedaya kewajibanipun para abdi. Salam ki mau beda-beda lho. Nggih to. Ana assalamualaikum. Assalamualaikum. Lho kok ora krungu jane iki? Pangapunten Jekang Mas. Oh. Lah ning nuwun sewu lho. Lah kok panjenengan kesesok kondo to Kang Mas? Kanjeng Ratu. Nggih. Tekone kok aneh. Nanya pripun? Nek adat klupiyane garwa ana garwa barang. Nggih. Iki kudune rak seneng. Nanging pitakone Kanjeng Ratu Kalinyaman kok beda ya. Jane iki ana apa? Ayo. Nuwun sewu. Oh, Ampun rangkung ing panami. iya. Kok panjenengan kesesok punggil menapa sampun rampung anggenipun paring kula ngaji kelawan kausan. Jebul takone kaya Anjir ora mesakne santri-santri. nek rumangsaku takone kurang marem aku yo bingung. Nek takone perkara ngono wis sampun. padha rampung nggone santri padha ngaji lan fatayat padha almajus padha rampung. Itu Kang Mas. Oh. Alhamdulillah. Anjir nek sampun rampung nggih nderek remen ing sak. Kanjeng Ratu. Injih kula. Beda ya. Bentenipun, Adat iki karo adat lumpiane iki kok beda. bentenipun manggen pundi? Saben aku mlebu ning tilampak gulingan. Tilampak gulingan resik banget iki kok belasae ra karuan saya-saya. Injih. Aku iki gumun. Aku iki ora udut, ora rokok. Nanging tegesan ope kaya ngene iki jane tegesane sapa to? Itu Kang Mas. Kae tegesane sapa kan Ratu ngarepe lawan. Ampun dipun galih lam ora niku Apa bapak jas jas. jas Iki tegesane ngisor bangku iki tegesane sapa? lah menika jas keprak Jas keprak. tegesanipun jas Jas keprak keprak. Loh, lah kae tegesane sapa ning gone tilampak gulingan? lah niku tegesanipun jas satirah Jas satira.
Kanjeng Ratu, Injih kula. aku iki yen ada rupiahne Kanjeng Ratu iki ngagem busana khusus nggone sasakan rapi. Injih. Nanging yo beda banget. Bentenipun Nggone ngagem busana wis ora besus. kiring betus kok. Nggone sasakan ora rapi modal manggul. Kaya-kaya diodol-odol karo wong iki mau. Panjenengan iki lho banget. Lah wong garwasonan kok diadol-adol wong, ya dosa. Dosa. Angge dosa garwasonan kok diadol-adol wong. Garwa Sunan nek diodol-odol wong. Nggih dosa. Iki garwane Sunan tenan. Nganti. Nanging nek sing diodol-odol wong ora garwane Sunan dosa apa ora kan? Nggih delok-delok. Delok-delok piye? Lan apa kae? Ngono nek ngono ya padha wae. Mbak ngaten boten usah ngaten. Kanjeng Ratu, Injih kula Kang Mas. iki mau wiwit sasakan ngagem busana. Beda ya. Injih kula niki wau peses wonten wonten panjenengan. Nanging aku mbungkun. Lumunipun anggen. Apa ing panti Jepara iki kurang jarit? Ki menapa boten kok? Jaritmu iki teles. Masa injih? Kok nek pancen kurang, aku bakal ngongkon santri utawa santriwati kang supaya nukokake jarit ana ing nggone pasar utawa plaza kae lho. Panjenengan iki lho kan. Pundi boten wonten ingkang teles ngeten kok. Ora usah teles. Yen saka rumangsamu ya. Anjing panjenipun Iki lho yang tengah pundi teles. kok? Iki lho Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Injih kula. Gumun nak. Lah kok gumun? Yen ada rupiahne teles iki rak ora beda. Anjing Iki kok beda ya. Yen tak rasake ning tanganku kok pelikan. Gandane ya kok beda. anu Amis tur sengir iki jane apa to? ya niki wau rok ngaten to Kang Mas. Niki wau kula nembeke mawon damel unjukan kelangan Iya. panjenengan. Gawe unjukan. Susu Boyolali. Susu ya. Susu lagi wae tak seleske. Kula ajeng buka kori, dumadak ana kucing ndasi rong ruwai bantere kawan. Susu nang gelas disenggol kucing guling kenging nyampe kula. Susu. Susu. Susu guling Susu menane nyampe. nang nyampe. Iki masuk. Susu. Iki tinemu ana ing akal nanging Panjenipun ngaten. sing ora nalar utawa ora tinepu ning akal, Apa? susu kok gandane sekir tur amis iki mau lho. Darah Susu kita apa? Kang Mas. Ah. Nah, hayunipun dereng panjenengan nunjuk. Nek ngantuk panjenengan nunjuk nak cilaka, lah jebule susune pun kadaluwarsa. Nek susu kadaluwarsa jembe ngono kan. Nggih, sengir. Sengir ngene iku ya. Nah, aja goro lho. Lho, panjenengan iki dos pundi? Lah wong garwa sodan kok goro, ya dosa. Goro dosa. Goro dosa garwa. Mbak, garwa sodan kok goro. Nanging aja kuwatir Kanjeng Ratu. Pripun? Gawe mangkeling atiku. Ki menapa ngaten? Mergo najan kok kadaluwarsa. Iku susu kelangenan. Kok dibungkang kucing gase ireng. Saya-saya kucinge kita. Mengko nek pancen ana kucing gase ireng. Mbok menawa liwat ana ing tirakat gulingan kene aja kuwatir. Tak halangi slopu. Ora ngajar kucinge. Sampun ngaten. Lho ya ora apa-apa to. Ora atiku kok. Waalaikumsalam. Kaya-kaya ketemu Awes ketok elotake jaring doya Kucinge teko tak dalane selop Kanjeng Ratu. Kang Mas panjenengan dot pundi? Lah ingkang rawuh niku kadang panjenengan yayi karebet kok kucinge teko menika yayi karebet kaijengan mboten nganti kucing Kang Mas. Ya to. Anci monggo panjenengan kersani. Yayi karebet mboten kucing gak Oh, sireng. Mas Sunan. Ora nggawa kucing to ya? Mboten kula piyambakan. Nek ngono rumangsaku iki mau kucing ndas ireng, kucing gandok
sing gulingake susu kelangenanku lan sing mangan grehku. Dadi niki wau wonten kujen ndase. Heeh. Ya ampun, Sing mboten sengaja saged dalih. mutakake susune Kang Iya, Mas Sunan. susuku dibutakno. Mangan greh Mangan kelangenane kelangenan. Kang Mas Sunan. Iya. Aja Mula aja aku dikandani. mau nesu. Nek bujine tumeka papan kene bakal tak balang selop. Mergo Yayi Karebet iki kanggone ireng arep tak barang sekal tak arane kucing. Jeneng arep kok mati. Lungguh ya iki lungguh. Lah ngene kok jare Sunan Dosa, garwane Sunan Dosa. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kang Mas wonten menapa? Seliramu iki tak dangu to tak celuk. Injih, Ping telu nggo nyeluk kondang Kanjeng Ratu ora gatekake. punten. Inggih pangapunten boten mireng. Kiai Karebet. Lancih kula kapan kalih kacang panjenengan dalam Oh. kacang kula niku rak tesih Kangen. anjir tesih Bagekake. Ya. Wis rampung apa durung? Sampun monggo. Kiai Karebet. Nggih, Kang Mas Sunan. Aku njaluk pangapura ya. Yen Yayi Karebet iki tak arani kucing jasi. Kang Mas Sunan hadir. Heeh. Mboten dados boyo punah kok. Ngono. Namung kemawon Kang Mas Sunan hadir. Iya. Sungkem kula katur kinarya bekti kula lawan Kang Mas Sunan. Iki lho. Sing dadi senenge atiku. Saben-saben wong nom kuwi kalujengane wong tuwa diwene ngaturake sungkem. Yo, dadi tak tampa nanging uga puji pangestu tampan ana ya. Dating pamundi mugi ndadosaken jejimat dumateng kula. Kanggo Ratu, Yai Karebet, sungkem kula katur. tak tampa kosok baline pangestu tanpa nono Yai. Kula lawan anggen kula nampi kanggo Ratu mugi ndadosaken teguh yuwana kula. Yayi Karebet. Kang Mas Sunan itu. Iki ndamel kaget ing atiku. Yayi Karebet kok dumadakan teka ana ing Pati Jepara. Jane iki ngelangke apa pancen ana kawugaten. Sepisan pancen rumangsa kapak Kang. kalih keluarga ing Panti Jepara. Mliginipun Kang Mas Sunan hadirin dalah kanggo Ratu Kalingan. Gawe senenge atiku ya. Ya. Tungkap kula kaping kalih pancen mundi dawuh saking ngersanipun Rama Sultan Trenggono. Untuk dawuh. Yen to kula kapurih tuwi kawilujenganipun Wa Ratu Semenanjung ingkang mapan wonten ing Panti Jepara Kang Mas Sunan. Entuk dawuh tuwi kalujengane wis menanjung. Menika lho Rene ya ya. Mergo sing saben dina sing cedhak lawan wos menanjung iki ora liya kanggo kali nyamat. Nek aku sing menehi wangsulan ora bayu. Luwih becik kanggo kuwae. ngaten. Heeh. Ayo Kanjeng Ratu. Bene wangsulan. Ngaten iki Kang. Yai Karebet, Kanggo Ratu yen Kalingan. pancen tekamu ana ing Pati Jepara kepengen piye to kahanane ora nanjung ana ing Pati Jepara. Iya. Alhamdulillah. Wektu dina iki ora nanjung lan Pangeran Pendidik Bagas waras sehat walafiat ora ana alangan sawiji apa. Bener. Nelakake gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Saking pangrengkuhipun kanggo Ratu Kalinyamat dalah Kang Mas Sunan hadirin tetela mapanipun Wa Ratu Semenanjung ing Panti Jepara lah krasa. Kerasan banget ya ora usah kuwatir. Kang Mas Sunan hadirin Yayi Karebet. sasampunipun gamblang kula nampi pawartanipun Wa Ratu Semenanjung. Kula mboten saged dangu mapan ing Panti Jepara. Yen to wonten keparengipun Kang Mas Sunan, Heeh. kula nyuwun pamit. Kula badhe wangsul wonten ing Demak Bintara. Lho piye to? Lelaki wae kok yo arep mundur kaya nginep sedina rong dina kene ra yo bisa. Ngene jare dosa Ayo neplak Yai, neplak. nak yo rasa kapan iki durung Gumbul, nak. waras to kok yo arep bali. La ilaha illallah. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Cek kula Kaman. Gelem apa ora? Boten kersa monggo panjenengan titih Kaman. Kok kongkon nginep ora bener? Anjek kula kene nginep sedina rong. Yayi Karebet
piye? Heeh. Namung kula ngatosaken keselak dados pangantu-antunipun garwa kula. Sanes wekdal kemawon kula badhe sesarengan kelawan garwa kula diajeng Prabu Kambang nyipeng wonten ing Panti Jepara. Jane iki mau lak yo garwane dikanthi kowe iso nginep sedina rong dina ning Panti Jepara to. Ini lho, Pripun Kang Mas? yen panjenengan iki karebet gelem bebarengan karo garwane sesanggawe, aku tak ndoko. Mengko bakal tak gaweake sentongmu sisih sentonge kanggo kalinya jijiran. Ngono kok Sisih Sentong kula jejer kelawan sentonge kanggo kalinya. ngono kok tembane ora diganti lho ya. Lho yo rawan to. Garwane sing nangkep kudu. La ilaha illallah. Piye? Kanjeng Ratu. Ijek kula Kang Mas. Lha apa? Boten kersa Kang Mas. Piye to? Ora gelem iki piye to Yayu Karebet? Kang Mas Sunan Ono. kepeksa kula badhe wangsul. Namung kula nyuwun sanes wekdal kemawon Ngono. ya kula badhe nyipeng kelawan diajeng Ratu. Nek kanjeng sliramu kepeksa bali, aku titip salam kanggo Paman Sunan